Permisi mas, silakan. Ini berapa nasi telurnya mbak? 5.000 aja. Ini kan harus banyak nasinya, boleh nambah? Boleh, sak wareke mas. Ada kangkung crispy-nya, ada sambalnya. Boleh nambah ya? Boleh, sak kuate. Nasi free refill. Nasi aja. Halo rek, yo ngene, beruntung banget kan urip di Surabaya nasi telur sakmene akeh cuman 5.000. Depot iki rodok blusukan di kawasan Ngagel Jaya Tengah. Menurutku lokasi ini sik lumayan strategis ya teko tengah kota Surabaya. Apa maneh panggone senyaman iki Juembar. Selain dodolan nasi telur cuman 5.000, nang kene ono nasi brisket, nasi ayam Jamaika. Sing pilihan segone nang kene selain gawe sego putih, gawe nasi kecombrang yo iso rek. Aku tuku nasi kecombrang bisket oleh sakmene akeh lho rek. Sing gare aku tambah salut nang kene nasi telur cuman 5.000 ae rek. Berlaku sampai tanggal 15 Januari 2026 yo. Lumayan kan jangka waktune sik panjang banget. Ayo awakmu kabeh mampir ndek Depot Selamat Sukses. Cabang pertama niku tendaan di daerah Mer jenenge Warung Selamat Sukses. Saiki berhasil mewujudkan impiane jenenge Selamat Sukses sampai duwe depot koyo ngene rek. Nah iki cabang keloro nih jenenge podo Depot Selamat Sukses. Nek kene parkirnya gratis, panggon makane lebih nyaman. Ono di daerah Jalan Ngagel Jaya Tengah 6 nomor 22 Surabaya. Bukake dari jam 10 pagi sampai jam 8 malam rek. Iki lho daftar regane nang kene pancet murah, porsine ono sing ukuran sedang sampai double. Iki lebih nyaman iso gawe WFC, colokane ono di setiap meja, wifi-ne kenceng banget. Wis dilengkapi karo musola pisan rek. Nah, lek awakmu review Google mereka akan dapat 1 piece pisang goreng viral sing dilumuri butter wisman. Lumayan kan bondong review Google tok awakmu oleh 1 piece pisang goreng sing dilumuri butter wisman. Jagoanku mumpung nasi telur 5.000 nang kene, delok ukuran doke gawede koyo ngene rek, cuman sampai tanggal 15 Januari. Doke tebel, sambele enak banget. Terus sing gak oleh dilewatno tuku nasi kecombrang brisket. Oleh daging briskete sakmene akeh, termasuk telur nasi kecombrangnya enak, gurih, harganya cuma 34.000. Selain perdagingan nang kene ono nasi putih gawe ayam Jamaika cuman 22.000 oleh wake sakmene. Terus mari ngono ono ndoke pisan. Potongan ayamnya gede-gede banget dicampur karo sambel ijone jos banget rek. Lagi mau oleh gratisan kan 1 piece pisang goreng gawe butter wisman. Iki lembut pisangi manis enak. Kene ono pilihan lauk liyane, ono cumi, ono lidah lengkap. Mari mangan pedes ngombeane sing seger, ono es timun serut 10.000 karo es tomat juga 10.000 rek. Dadi panggone rodok blusukan teko perempatan Ngagel Jaya Tengah belok kiri lurus senggok sampai ketemu klinik Kartika. Nah di sebelah klinik Kartika iku ono dalan mlebu kok lurus saya sampai nemukno jalan Ngagel Jaya Tengah gang 6. Wis mari ketemu gang 6 langsung belok kiri kok lurus saya meloki dalan iki panggone ono di sebelah kanan. Parkire Juembar jenenge Depot Selamat Sukses. Buka dari jam 10 pagi sampai jam 8 malam tepatnya di jalan Ngagel Jaya Tengah 6 nomor 22 Surabaya. Dadi gawekmu kabeh wis gak usah langsung coba. Ini rek gas kan.